sih. Kita mau jalan-jalan. Berarti ngulang ditutup. Berarti ngulang ditutup. Thank you.
tapi borah iki candalane iki. Kaya mereng-mereng iki. Sampai di Karsuli, Jalan Wonosari, timur jembatan Karsuli. Gua HP lepas tang barang. We'll be right back.
bocah burung. Aku gue helm cakil ngene iki nganuri ora iso ngerti ngisor. Ora masalah ora iso ngerti ngisor ngerti bapak ora. Tak kira pentet. Labet kok pentet. Oh. Ngetan ngene iso, Bang. Ini sekolahan sih. Omae Pak Destri iki daerah kene ning ngendi lho. Omae Pak Destri. Ayo Destri Museum. Ora musala apa ya iki? Mau aku ndek musala ning. Lewat ke lembah desa kuwi. Nyoba WA piye? Ya acarane tetep setengah siji paling. Ora tepat jam 12.
kudune tulisane K E R R E. Are loro no. Are. Oh. Are mole motor jual kere. Lembah desa ngarep iki to lembah desa iki. Ayo to. Cagake kuwi to. Jenenge lembah ya. Oh, dalane coba-coba ya. Wit-witan kaya ngene kok. Lha kok dalane ngene iki lho. Lah sok ae. Dalane kaya ngene. Libur piye? Istirahat toh. Jadi tetap buka Google Map ini. Gak kutelan emang ngetan lah. Lagi ngetan lho. Eh? Coba SMK Negeri 1 Pleret. Ayo nu. Keblasuk, guys. Kudune mulie wae kok yo. Iki tekan ngendi kandang-kandang.
Classroom. Tapi ada lewat kono apa ya? Kuburan iki. Hooh, tau lewat kene. Hooh. Jane kok nang masjid. Ayo hooh to. Iki mau apa ya? Mang mulia mengko tak videone ben napal rek. Oke, jelas dalane es, jalan aspal tema. Terus bablas apa minggo? Ini dulu iki apa kono? Walah, judulan iki kene to. Yo cari kono no. Dusun Demangan Tepon. Tadi ke dunia kan mau ngitul ya. Birawi. Hah? Sampai guys di SMK Negeri 1 Pleret.